bondo donya derajat pangkat kuwi kabeh mur sampiran saka Gusti Allah. Mula nek slirane lagi kederajatan kepangkatan anu apa mau gitu. Kula wayahe mimik susu iki wah wis. Kula tak mimik sik men. Nggih. Nggih. Kula nek susu seneng kok Mas. Ya, tapi anu nggih model mriki nek susu kok siji nggih Mas nggih. Nek nggen kula mriko loro Mas. Anu lho Mas aku wis tau mimik susu ngene iki to Mas. Nah, aku tak cerita ya Mas ya. Mimik susu ngene iki pengajian to dikeki siji Mas. Lah aku mulih kok mlakuku miring-miring ngene iki. Terus oh iya aku mau neng kono kei susu siji aku ngono. Nggih. Nek mriki siji tapi gedhe kok nggih. Tapi nggih tau lho Mas aku ngene iki to Mas. Ngisi pengajian ngene iki dikeki susu siji gedhe ngono kuwi. Tak entekke lah kok tekan ngomah kula niku gumah to Mbah Yai. Mak glogok ngoten niku. Lah nggih konangan bojo kula to. Ayah kok mimik susu kok nganti gumoh ngono to. Mbos. Langsung lah ya kakehan susu. Lah bojo kula kok iki kaya bocah to ya. Nggih bandang diambu lho. Kok amis to ya kaya susu rondo ngono. Mbah panitiane mau ya ora mudeng aku iki susu rondo apa susu apa. Lah kok iki ana semute Mas. Ki susu apa kok ana semute ki? Wah, jojo kadaluwarsa Mas. Tak ombe kejet-kejet iku. Susune ana semute. Nggih, mboten napa-napa, muga-muga ora ngapa-ngapa. Bismillahirrahmanirrahim. Ampun diulatke. Kula nek mimik susu ampun diulatke. Kula niku nek nang omah kula nek pas mimik susu ngoten bojo kula malah merem-merem ngoten. Nggih. Iki dong apa? Kene sing ngombe susu kok sing emosi kono iki lho. Bismillahirrahmanirrahim. Kok rodok sangit, Mas. Iki wedange ra mateng iki. Kasih alhamdulillah. Bapak Ibu ngapuntene bondo donya derajat pangkat niku umur sampiran. Mula nek awak iki dicoba kalih Gusti Allah kederajatan, kepangkatan, kebandan lan kedonyan aja nyun ngapunten aja dumeh. Derajat pangkat niku apa napa murong periode. Bar kuwi mesti diganti. Mbok sing ganti bojone napa anake napa liyane. Gak ngerti aku. Nek kene mbok. Halo. Masuk. Nek kowe lagi kederajatan kepangkatan iku kabeh mesti do nyerak. Masuk. Masuk. Bondo donya nggih ngoten, bondo donya niku pol umur 30 tahun, Pak. Masuk. Kowe sugih, patute wong sugih niku pol umur 30 tahun, gedene 40 tahun. Punjo saka niku pun boten patut. Kula matur pun boten patut. Goleki sing tuwa. Mbah Putri, nggih, jenengan yuswa pinten, Mbah? Pinten? Yuswa sampun pinten? Nggih, Mbah niku nggih. 7 dosa. Nggih, Mbah niku 7 dosa, 70 tahun. Wong umur 70 tahun niku sugih kena mboten? Sugih kena, bahasa saya pertanyaan, sugih kena mboten? Kena. Sugih kena, ning pun boten patut. Contoh Mbah Putri niku sing umur 70 tahun nyekel det 50 yuta kena mboten? Kena. Digawa ning dealer. Tuku Nmax regane 40 juta. Kena mboten? Kena. Ning mang tonton jenengan Mbah niku nek numpak motor Nmax. Disoteng Mas. Tukune kena, sugih kena, patute pun mboten. Masuk? Masuk nggih? Mula nek lagi gedonyan aja dumeh. Kabeh mau umur sampiran, kabeh mau umur titipan. Mula niki nen tak genahke nyuwun ngapunten. Mula awak dhewe iki sing rumangsa gedho
ke oh kebandan kedrajatan kedonyan ojo nyekelmu ojo suwe engko nek kesuwen jenengan nyekel bondo donya derajat pangkat kok kedisian pati nyuwun ngapunten zaman sekarang anak ra iso dijagake anakmu mbok tinggali bondo donya akeh ra lunga donggo rebutan. Ojo cerita anakku hafal Quran, anakku lulusan pondok. Urusan warisan ki ra ono jaminan anak hafal Quran, anak lulusan pondok. Kacek sekilan rongkilan karo dulur iso bendo-bendonan. Mula teng pundi-pundi kula matur sedulur ki kaya bal. Betul? Nek adoh diparani nek cerak. Wis rasa ndak critake. Wonge ya teko. Wonge manggone rada mburi pokok. Masuk, nanti lain kali saya jelaskan tentang nek diundang neh tak jelaskan tentang birrul walidain. Nek diundang neh. Nggih, ngaten nggih. Pripun? Monggo masalah niku monggo kula nderek perkara rega kena dirembug nggih. Mangke sak paket kalih niki nggih. Cocok nggih? Aja dupe pinter banjur do Aja dupe pinter banjur do pinter yen ora bener besok bakal pinter yen ora bener besok bakal sholawat sholih. Ibu-ibu mendel sing jawab bapak. Khusus bapak sing wedok mendel sik. Oke, Pak? Sing banter niki penutup. Aja dupe ayu banjur do. Bojomu sing endi, De? Rumakno wong wedok-wedok kuwi. Tuwekane menyek ae ra. Ngono mbok ya wis ngrumangsani nek wis ndek putu ora mur bengesan ae. Lah hidup jentar-jentarke. Kula niku nyawang wong wedok niku nggumun lho, Dik. Sing dijentarke niku hidupe sing mangap niku cangkeme ya. Halo. Oh nek sing banter nggih Pak nggih. Aja dupe ayu banjur do. Ayu yen rame tuhu besok bakal di eling tuamu yen kempong berat wis ora sholawat sholih. Sing nomor loro ngencengke seduluran kaya tangan. Wis apapun yang terjadi ana sing gatel tangan tetep mara, ana sing gudiken tangan sing mara. Ndak usah pilih-pilih, mbok kuwi wong melarat, wong sugih, wong pekok, semuanya saudara kita. Nganti ana sing ngudunen, sing tangan mesti mara. Betul? Betul. Sing aduh memang cangkem, tapi ora mungkin cangkem ngene kan ora mungkin. Masuk. Wala takun kal udunaini ning alam donya urip beberan agung aja kaya kuping loro ketoke cerak ning ra tau gatuk. Ungkur-ungkuran, encep-encepan, neson-nesonan, plerok-plerokan, padu-paduan, idon-idonan, nyek-nyekan. Sapa kuwi? Wong wedok apa wong lanang? Ora iso. Wis iki tetep kudu tak bela iki wong lanang iki. Hari ini Pak, awake dhewe kudu menang, oke? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa kowe? Oh iki masalah harga diri iki. Ngapa? Tapi ngalahke wong wedok mboten saged tok, Dik. Kula wanine ya ning kene iki tok. Ning omah mbok nganti mudar tok rawan ya.
Kula wis tau ngedel pisane kon turu njaba lho, Dik. Wong wedok iki jan keranjingan tenan. Lah ya wong lanang ra ngopo-ngopo mulih nyambut gawe iso dinesoni to lho. Ya wong wedok-wedok kuwi. Nengane ngenengke terus turune nyedit ngene iki. Ra cerak-cerak. Ra wor kowe ra patek. Tokore rasa numpang-numpang tokore sumuk. Halo, aja kaya kuping loro nggih. Ra tau gadho omahe ketoke jejer, omahe ketoke sak adu arep tapi ra matuk. Nganti arep mangkat pengajian rene lho tekon anak induk menungso ngarepan ki metu apa durung? Niki dalan ngalor ngidul napa ngetan kulon? Ngetan kulon nggih mriku? Kilen mriku? Cobanen niki nek dienggo simpangan truk njiguki salon niku sedeng. Mang coba dienggo simpangan wong ra matuk. Wong jodan, aduh grandonge kok kulon. Wih, mak lampire kok etan. Kira-kira ditutuke rono napa nyimpang-nyimpang? Pikiran dhewe rasa dadak tak omongke. Soale wonge teko. Wonge ya kipas-kipas wonge. Sing terakhir Bapak Ibu nek kepengin desane niki sae, siji mau sedekah, loro ngencengke silaturahmi utawa sedulur, sing nomor 3 nyun ngapunten Bapak Ibu. Halo. Halo. Semuanya harus saling pengertian, memahami satu dengan yang lain. Nggih napa mboten? Aja dupeh dadi wong sugih terus mau kumpul. Pinter sarjana, terus nyalah-nyalahke sing tuwa, jangan. Wis sarjana kaya ngopo titelmu nganti S4, S teh, S. Heeh. Terus kowe anu maido karo wong tuwa sing paribasan S dhewe ra lulus. Ingat sepandhe apapun wae kau sarjana, kowe kalah pengalaman karo wong tuwa sing ora ndek pendidikan. Betul? Betul apa mboten? Kula termasuk kula nggih ngoten. Saya di masyarakat walaupun kula ngeten iki nek teng mriki jamaah kula kathah ning omah kula nggih yo warga RT, wayahe rondo kula mboten mangkat. Lah wonten jadwal kok. Mboten tetap sesuai dengan porsinya. Arisan nggih arisan. Bojo kula niku malah bendara PKK. Gek wingi mundur. Nggih mergo ana wong utang. Nggih ora dibayar. Omonge wis ngleboni. Terus bojo kula wah tombok kok nganti sakmene ya wis tutup terus esuk sayonara. Lah wong kula niku kadang-kadang masake lho, Dik. Gek bukune 5. Bukune ibu PKK 5. Arisan, utang-utangan duit. Kira mboten? Arisan gula. Ndok. Supermi. Kula niku nganti wis elek-elek mi, nek urusan ndok mbok wis rasah melu warisan. Wong ayah ki wis ndendok aku ngono. Lah kok jarene kurang gede? Gede ya ndok banyak aku ngono. Ini ayah cilik tapi kan kenyal aku. Nggih pun ngoten mawon nggih Bapak Ibu nggih. Artinya monggo dalam rangka kita ini sedekah bumi Bapak Ibu 3 perkara nggih. Ayo lumrah urip ning masyarakat, seneng sedekah wong saking lumrah iki bumi wis disedekahi. Nggih napa mboten? Sing nomor 2 ya nyuwun ngapunten kerukuannya dijaga. Kaya tangan loro niki kompak, aja kaya kuping loro ketoke cerak ning ra tau akur ungkur-ungkuran, ketoke cerak tapi adoh. Ini kan zaman sekarang, Bu. Karena mainannya media sosial. Tonggo cerak malah ramudeng. Nek kanca adoh lewat media sosial, dia katakan, "Ini bestiku, ini tempen akrabku." Kuwi ra tau petuk, ning karo bendina petuk ra kenal iki langsung geset niki. Kok tanganku dadi ngene to, Ki? Nggih, terima kasih Bapak Ibu, ada tutur kata saya yang kurang benar sudah 1 jam lebih nggih Bapak Ibu nggih. Pripun? Dereng maghrib. Lah piye garek panitiane kuwi piye? Wani apa ora? Engko tiwas tak tekake maghrib tibake danane ra nyandek. Wah. Los nggih.
Wah, malah losi berat iki. Nggih mengke sanes wekdal diwelajengaken nggih Bapak Ibu nggih. Nih mari menika mengke kula lajeng keng Semarang Bapak Ibu nggih. Ngapunten niki kula nembe laris-larise niki. Ha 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 ha. Aku lagi nonton bener kene kaget kok ustadz terkenal di YouTube iki sapa. Oh iya ya. Nggih, terima kasih semuanya Bapak Ibu. Ada kekurangannya saya mohon maaf. Ngaten nggih Bu nggih. Oh niki dek nggih dereng salat ngasar. Nggih. Wis dong apa iki? Donga nggih. Nggih, dongane ngangge basa Jawa mawon, mungkin ndak kleru nek bahasa Arab. Kita niatkan dulu karena Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi niyah wa niyatin salihah wa ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Nirokke kula nggih Bapak Ibu nggih. Sing banter sing los. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ubat isoh nyandang isoh mangan isoh ngliwet muga-muga paringi selamat muga-muga paringi selamat Allahumma kitra kitri sugih sawah sugih pari sugih sapi sugih bebek sugih meri sugih ati sugih rezeki amin.